بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا وشكرا لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. وقال جامع قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد، جماعه Masjid Ar-Raudhah setuju kang sangat dipun muliakan Allah, dumateng para bapak alim ulama para kiai, khususipun dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kiai Muhyi, muga-muga enggal-enggal paring ana waras. Amin. Ingkang kula hormati Bapak Porbinka Kecamatan Serono, Bapak dan Ramil, Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya, Bapak Ibu undangan, warga besar Nahdlatul Ulama sedoyo kang hadir kang kula cintai. Allahumma shalli ala Muhammad. Kulo kali panjenengan iki namine manungso, makhluk kang paling sempurna. Dengan akal pikirane manungso niki telah mampu menguasai dunia. Ning hakikate manungso niki amat kecil dan lemah bila berhadapan dengan kebesaran Allah dan Rasulullah. Napa ose kula panjenengan urip niki kok dikongkon ngaji? Urip ngaku Islam kok kon sembahyang? Padahal Tembakurjo niki kathah. Wong ngaku Islam urip ndak sembahyang ya urip. Ngaku Islam gak ngaji ya urip. Dikandung maksud awake dhewe urip dikongkon ngaji niki ben dadi wong kang aji. Urip yo ben diajeni sebab ajining diri dumunung ing lati, ajining rogo dumunung ing busana kang becik ketitik kang ana eta. Enten tiyang takon teng kula. Wayahe apa? Napa ta wong-wong kok malah seneng mulutan? Lah iya apa? Terase mulutan iki bid'ah. Kula jawab yo ben, sing ngomong bid'ah berarti ora seneng mulutan. Karep kula nek ora senenge ora usah ngelokne. Menengo. Ora usah kuwatir ben ora geger karo kanca. Nggih napa mboten? Nggih. Islam niku Pak nuwun sewu. Sing rusak Islam niku boten tiyang Hindu. Wong Hindu nyek Islam dicotos. Kristen nyek Islam geger. Malah kadang-kadang sing nyek Islam kuwi ya wong Islam dhewe. Kuwi kesel marah nanggur buah naga, marah buah bat salah. Ning kono ning masjid enek arep pujian ra meneng-meneng malah kulo cangkeme ra duwe. Mene tak kuwi kaya goblok malah sampe kaya wong ora ndang munggah. Lha iku wong Islam niku, Pak. Mulane sing pengen ten iki, Pak. Kula niki nate diundang teng Bali.
dalam langkah tahun baru Islam lintas agama. Lintas agama. Hindu, Kristen, Katolik, Buddha, Islam. Dari situ. Ketika jadi satu, niku tahun baru Islam kongkon dongo untuk kedamaian Indonesia agar supaya bangsa Indonesia itu damai. Buddha dungo nurut coro Buddha, Kristen coro Kristen, Katolik coro Katolik, Hindu coro Hindu, sing terakhir Islam coro Islam. Untuk menyamakan misi dan visi, bangsa Indonesia berdoa bersama agar supaya rukun, mewujudkan agar supaya Indonesia itu wujud baldatun thayyibatun warobun gemah ripah loh jinawi totora harjo murah sandang murah pangan. Nek gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal lulang, masyarakat Bakurjo mati ora sampai ninggal artinya bangunan masjid lek satu seket yang dalam tiga seket aja dicicil 10 20 20. Otang ning Gusti Allah masjidnya jadi ibadah pateng, otang ning Pak Lurah pajek ke tiba ya nama itu Pak Lurah ya anggar Pak Lurah golek kiai sing durung kerane pajek dulu wangat orang gerti air ngomong akan lho niku pas tepak kula niki marek ceramah balik bareng rombongan Syabdis ketika kula niki wau menyebut nama Tuhan saya ketika kula munggah bismuni bismillahirrahmanirrahim. Kenapa orang Kristen godhe teng kula Pak Yaji? Apa ini bukan bismillah, ini bis akas kadang-kadang. Kulo meneng mawon. Ini bukan bismillah, ini bis akas. Umpama kulo muring tak jejeg iki, Pak. Kulo meneng balik kulo lunggu. Ketika kulo lunggu, dhe'e niku munggah lunggu jejer kulo. Pas tepak bis mlaku udan terus gluduk muni. Haleluya, haleluya. Kulo ngomong, Pak, itu bukan haleluya, itu halilintar. Satu saat. Nah, karena sibuknya kulo engkel-engkelan haleluya, kan ini halilintar, bismillah kali bisarkas, dukung Hindu, kena nengah-nengah, yo pinter, Pak. Om lurut di celup, om, santai. Jadi karpe om, kon santai. Kalau keker. Wong Islam ini gak seneng ojo ngomong nih bid'ah menengmu lek ora seneng bid'ah ojo kur mulutan tok ojo kur mulutan tok. Ayo kula takon sak niki niki namine napa Bu? HP. Jaman Kanjeng Nabi enten HP napa mboten? Ojo jaman Kanjeng Nabi jamane Mbah Yaimu ini cilikane lancinge ora ning HP. Lek kepingin telepon-teleponan golek tutupe wedak. Dikai bola. Ono kaya tutup pisan. Halo. Halo, ono nyaut. Gitu. So, menenge rai. Saiki modern zaman Kanjeng Nabi, gak ono montor-montoran ana unta. Aja zaman Kanjeng Nabi, zaman kula, zaman cili-cili ane para sesepuh niki, tadelanan montor-montoran. Ayo, glindingane kulite jeruk. Arek kula dijepne ning sepet disuruh. Au, aku ora bali-bali iki. Kok wasa ning lebu-lebuan kipu. Dari kipu ning lebu-lebuan ngelumpuk dijeglong karo sikut. Mane dilu ane disikut terus dinapane, Bu? Ayo guys, kayak ini nguyu ya kayak ini nguyu ya ngono ku kaya jeng bener diwururi kles ngerembes kempel diserok jajan jajan
nalika ora gelem enek TPQ, enek madrasah, enek ustaz, ono kiai, arek sak niki niki pinter-pinter. Nggih napa ten? Wong biyen bodho-bodho. Tapi bodhone wong biyen niki ngerti, arek sak niki niki pinter-pinter-pinter alasan pinter ngapu. Wong biyen bodoh endas mumet duwe dhuwit 50 tuku bodrek diuntal bene waras. Tuwa goblok endas mumet megahe kesel tuku bodrek ngombe banyu kerukupan keringetan ben waras. Dia saiki sarjana-sarjana endas waras montal pil goblok ben mumet. Gimana ini Dan? Kalau mengartikan ini bagaimana? Lo mulai nojok ngomong bet, tidak seneng menang. Gino bener? Orang usah numpak motor, numpak unta ae. Lebih jatuh juga mik. Mik ini bet ah. Zaman Kanjeng Nabi orang eneng mik. Ini masih beda tapi hasanah ono manfaate. Kula pidhato ngeten iki sing mburi kae. Krungu napa mboten, Bu? Jajal nek mikir tahle. Ora krungu. Masih macet iki lho nek ra ning mike. Ayo. Iya ini wayo khotbah. Susah. Mulane mik niki bid'ah ning sing gawe mik niki niki untuk wong Islam wong kafir. Mik niki sing gawe wong kafir. Lho nyatane krana ana mik niki sing gawe wong kafir iki ana tulisane nah niki on off. Lek on niku urip, off iku mati. Berarti ku bahasa Inggris sing gawe berarti wong kafir. Kok umpama mik iki sing nyetak teko Madura wae. Mboten on off, mate odi. Nah. Mate odi. Umpama mik iki sing gawe wong Arab lae maneh. Munggah urip hayat mati maut. Kok umpama mik iki sing nyetak niki wong penculuk lae maneh le klem diai. Urip kepilang ya Allah. Ya Allah ya Rasulullah. Mulane jenengan ngaji ngene masyaallah seneng lho Pak. Seneng. Tapi nggih jeneng jare dan ramil wau. Monggo oh, saya tepat waktu. Mulane tentara kali masyarakat iki bedane dikit. Tentara ku dikongkon iso gak iso jawab siji. Syok. Kamu harus terjun jurang, siap. Embuh jerumbo cetek, siap. Pasti berangkat. Tapi kamu gak kerja. Le, sesok ngaji. Insya Allah. Orang Buddha, insya Allah. Tentara gak bisa. Lebih baik pulang nama daripada gagal dalam tugas. Lebih baik mandi keringat daripada mandi darah. Langsung tentang ini. Oh iya, lho Pak Yai kok iso lho kula niki sing tukang bina golongan dan ramir sak Banyuwangi teng Masjid Ahmad Yani ngriko. Dadi lek nek kegiatan-kegiatan teng Masjid Ahmad Yani niku golongan dan ramir, golongan wadan ramir niki teng mriko ngumpul lah teng Polres. Niku Polres sak Banyuwangi ngoten niku teng kula nggih kenal. Jadi umpamane penake kenal mboten napa. Dek winginane niku anak kula ditilang kali polisi. Bah kula ditilang polisi. Ngebel handphone kayak polisine ngono. Kayane polisine. Halo, siapa iki? Saya Koto. Bapak siapa? Aku Pak Mahrus. Ya Allah Pak Yai, niki yo go sampean. Ngono kok gelem ngomong mau. Wis ditilang ngomong.
Makanya ini polisi ini bayar tilang ya. Lo muni rasain lo. Akhirnya bener gak ditilang. Anak kulo ketahuan yang Polres, kulo nemuin Kapolres, dan anak saya kemarin ditilang. Agar supaya tidak ditilang, agar punya surat lebih enak, buatkan SIM. Langsung di bel bagian SIM. Tolong kesini, tolong dibantu ini. Putrinya Pak Yai tidak punya SIM. Langsung 5 menit hati, Pak. Loh, ini kemerkannya, Pak. Onok lantaran, onok wasilah. Jangan ngomong, jaluk dewe. Negosiasi Allah suwi, tapi lah enak wasilah, enak lantaran nih gampang dikabul nih. Sinten lantaran nih Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane Kanjeng Nabi ketika enten tiang teng majelis taklim enten lagi ngendiko enten Pak, dawuh Kanjeng Nabi. Man jaro animan, fakahannama jaroni. وَمَنْ صَفَحَ عَلِمًا فَكَأَنَّمَا صَفَحَنِي وَمَنْ جَلَسَ عَلِمًا فَكَأَنَّمَا جَلَسَنِي فِي الدُّنْيَا وَمَا جَلَسَنِي فِي الدُّنْيَا أَجْلَسْتُهُ مَعِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ Allah Niki jelas makhote saking Kanjeng Nabi Nek kula makrus ali wong pencolok ngriku. Tapi lek sing niki dawuh Kanjeng Nabi umpama kula terangaken Bu, jenengan Pak gelem ngrumakaken mboten? Nek marek ngrumakne gelem nglakoni mboten? Niki dudu kula lho sing ngono. Kula namung nerangne tok niki dawuh Kanjeng Nabi. Man jaro ali man faka'ana man jaroni, sing sapane wong Bakurejo. Kok kula kali panjen gelem ziarah tenggene wong alim silaturahim ning gene wong alim tentune jenengan ning gene Mbah Muyi niki wong alim niki terasa Kanjeng Nabi manjaro aliman faka'ana manjaroni wong kuwi ganjaran padha karo ziarah ning makomku padha karo ziarah nalikane isih urip-uripku Ayo, saya kita takoni. Kepingin dan membetin ziarah teng makome Kanjeng Nabi. Pingin. 30 juta. Wah, haram mana wae? Buah naga 20.000 iki. Buah naga 20.000, atek nang kono dipangani trocok. Kayak ngono wite ngadi antem jamur. Lho, Niki kula kalih panjen aja nyalahne Gusti Allah. Wong Bakurejo iki salah. Wong jenenge buah naga, ambek omah kok iso menang buah naga ning. Lah omah lampune dipateni kok buah naga dipadangi lho. Aduh. Wis aja ditindakne kiai iki nyemeni tok. Ora nyeneni. Telung puluh juta Lek orang gelem telung puluh juta Bu, enten coro sing paling penak Purun jenang bu Kepengen ziarah ning makome Kanjeng Nabi Lek derek kulo-kulo jamin jenengan rongulan Insya Allah jenengan ini berangkat umroh Pinten biaya nih 500.000 Rongulan berangkat umroh Loh caranya bayar pilih pun 500.000 Saben dino. Ojoe iki tenanan iki. 500 sesuk 500 rongan 30 juta iso. Ketika kula niki wis ziarah teng makame Kanjeng Nabi, kula mengucapkan Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Sofatullah Assalamualaikum ya Khalilullah Assalamualaikum ya Nabi Muhammad Rasulullah Pantun ziarah Kula niki terus mangsul teng maktab Koyoke kula niki angen-angen bendah noyo Pirasane ketemu karo kajeng sak ora rene ketemu
walau liwat ngimpi kepengin salaman kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, man sofa'a animan faka'anna ma sofa'ani. Sing sapane wong kok gelem musyafaah salaman kali tiyang alim. Alim bayi mugi, alim kiai-kiai lintune. Niki terasa Kanjeng Nabi, wong kuwi padha karo salaman karo aku. Lupa yai kula niki tiyang Bakurejo, wong desa kek wong goblok, wong bodho. Tapi napa sakit kula benjing niki sakit salaman Kanjeng. Iso aja kuwatir. Kula kei carane, sing penting kumpul ning pengajian. Nek kula ngucapkan salam, assalamualaikum, jenengan saya jawab waalaikumsalam. Jenengan salaman karo Mbak Muyi salaman karo kula. Kula niki elek-elek oh santri ning Mbayai Syafaat Blok Agung. Kula nate salaman karo Mbayai Pangat. Mbayai Pangat niku waline Gusti Allah, murite Mbayai Ibrahim Jalen. Mbayai Ibrahim Jalen, guru spiritual Mbayai Syafaat niku nanti salaman kali gurune namine Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Lah niku yang menelorkan kula kali panjenengan ikut bisa melaksanakan mauludan krono dalam aliran kinu ahlu sunnah wal jamaah. Mbah Yai Hasyim nanti salaman kali gurune namine Mbah Yai Khalil Bangkala. Mbah Yai Khalil Bangkala nanti salaman kali gurune namanya Syekh Abu Hasan As-Sadidi. Syekh Abu Hasan As-Sadidi nanti salaman kali gurune namanya Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jilani. Syekh Abdul Qadir Jilani nanti salaman kali gurune gemeniko madhab kula kali panjenengan Syekh Imam Syafi'i. Syekh Imam Syafi'i nanti salaman gemeniko kali Abu Mansur Al-Maturidi, Abu Hasan Al-As'ari kali Abu Mansur Al-Maturidi. Abu Hasan Al-As'ari kali Abu Mansur Al-Maturidi nanti salaman kali Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nanti salaman kali Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman salaman kali Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nanti salaman kali Sayyidina Abu Bakar. Lah Sayyidina Abu Bakar nanti salaman kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, sahabat, tabi'in, tabi'in, poro wali, poro kiai, poro santri. Sinten santri, wong Bakurejo sing murid-murid Masjid Ar-Raudha, melok bangun Masjid Ar-Raudha, menanamkan sahaning Masjid Ar-Raudha, gelem sholat, gelem ngaji, niku namine santri. Niki itu. Akhirnya, matur wonten kula niki teng kamar, kali bucu kula tilem. Bucu kula tilem, kula ngomong, dek, aku tak sholat sih, aku kepengen ngimpi ketemu kali Kanjeng Nabi, walau lewat mimpi. Ketika kula mantun sholat, kula ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka binuril anwaril ladzi huwa ainaka la ghairuka an turiyani wajhan nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama huwa indaka kama huwa indaka kama huwa indaka. Terus mantun-mantun kula mimpi kula salaman kali Kanjeng Nabi, perasaan kula ambungi tangane wat-wat ora sadar nek kula dilem kali bojo kula rumah kula ngambungi tangane Kanjeng Nabi ora ngerti tak ambungi bokonge bojo kula. Subhanallah. Mulane tiyang niku lek gelem nyambung lewat wasilah, lewat tantang, lewat doa. Apapun kesulitan yang kita hadapi insyaallah teng mriki niki masih ada jalan keluar. Lo eling Pak Lurah pon rame layangan Bang. Nggih. Yang mriki kata sing seneng layangan nggih. Nggih. Layangan niku dhuwur. Ngantek-ntek bolak limang rol. Wedit diantem udan angin munyer nungsep jelep nungsep popetung nungsep nek layangan ku siji ora pedot karo bolake nomor loro ora cepet teko omplonge diturut kapal.
kapan waktune insyaallah ji bakal ketemu layang. Ora pedot ta kalau. Waduh. Kok apa sentong? Lah iya kuwi sentong. Loh kok apa semenantar e? Loh ngalor e ning kumis e. Kok lho kuwi kok ono sapa lho? Lho kok Mbak Kerja. Lho iku kok anu lho. Ngunung sepen yo nang stoplas kriyo, Pak. Oh, katam. Wong Mbak Kerja ki wonten sak nungsep-nung sepe wong Mbak Kerja. Sak rusak wong Mbak Kerja. Sak elek-elek wong Mbak Kerja nungsep. Pokok ora pedhot karo golake, jigandolan karo omplong. Masjid Ar-Raudha diperintah cek gelem ngelakoni, dicegah cek gelem ngedoi, insya Allah binjing bakal ketemu kali Kanjeng. Amin. Amin Allahumma. Amin. Barokah umure, barokah rizkine, barokah keluargane, selamat saking bala dunyo, selamat saking bala akhirat. Amin Allahumma. Amin. Ya Tuhan. Mulane wong iki arepe ndonga malah ora Pak Nunjang jenengan nyawa pandang ramilmu seneng apa mboten? Seneng. Aja didelok senenge. 30 tahun yang lalu ada apa? Digembleng, digodhog, diorientasi di pusat pendidikan menjadi tentara goblok dan kaki cabel wajo gendani owen pengi itu sing nok-nok kamu hilang HP mu hilang owen pengi Pak dihilangkan ingge menika pikiran-pikiran yang lama ditanamkan ingge menika kepatriotismuan di dalam pemikiran jadi pikirannya namung apa aman tentram damai dan sentosa maka ada paribasa mengatakan NKRI tetap jaya negara kesatuan Republik Indonesia tetap jaya lho ini mau ojo keket orang seneng ngurutan yang menengok ngobin ayo kabar lah telek jika indoknya duyan ucing ini tunggu mulanya Kanjeng Nabi yang dawakan ad-doa terasi Dewi Aisyah ad-doa miftah rohmah doa niki kuncine kasih sayang kula yakin Pak wong Bakurejo lek mboten kasih sayang ke Masjid Ar-Raudha masjid niki kula sapang suwi pun petang tahun bayi ya meh enek petang tahun ora mari-mari ini tapi ini pun enek 90% karena 10% ini ekor medak ini ki halah paling 50 juta marek doa miftah rahmah doa itu kuncinya kasih sayang sampean ora kasih sayang masjid yakin moh moro Pak masjid yang nonton yang bantuan kasih sayang yang sampean moh ngundang jenengan dan karena kasih sayang mewujudkan ittaqullah wasilu arhamakum bertakwalah kepada Allah dan sambunglah tali persaudaraan doa miftah rahmah ini dari Jami Aisyah tapi yang dari Kanjeng Nabi doa mukhul ibadah doa itu pokok ibadah doa silahul mukmin doa itu pedangi wong mukmin doa imaduddin doa itu tiangi agung doa nur samawati wal ardh doa cahaya bagi langit dan bagi bumi pokok gelem donga insyaallah diijabahi iku yakin sampe Kanjeng Nabi dawuh kowe ndongao engko dikabulne karo Gusti Allah kamu kok bapak ndongane ora kabul dikabulne donga teko anake ora teko anake teko putune ora putune buyute ora buyute canggahe ora canggahe warenge ora warenge udeg-udege ora udeg-udege siwure ora siwure gentonge ngantek gentong kok ora mandi-mandi ditanduk pecah berarti entek ceri aneh
Ayo tak takon. Amin jawab. Sampai saiki omahe keramikan alhamdulillah. Sepeda motor di motor alhamdulillah. Berapa sampean den omahe keramikan apa mboten? Duwe sepeda motor apa mboten? Mbak kerja lah om desa pak, duduk om kutok arep mangan peleman arep dilebokne kulkas sing lem sapa bapak sampean biyen mangan pelem dilebokne kulkas napa mboten ya berarti kerokoti codot kae sapu-sapu arep kerokoti arep budal subuh ning masjid lho kok perlu pelem ya alhamdulillah kotor iku diusap-usapne ning sarune. Arek ning kepoangan. Arek dipangan krokoti ning masjid kemu bar kemu wudu marang wudu salat. Bar teko masjid petenge mules garung sarapan mangan petem. Lho kaya ngono ku lho kok ya goblok men. Bener lah yang ning puskesmas dan bener nang rumah sakit Pak Lurah ora. Gawa arep ning kebonan golek nggih menika godhong sim. Kucingan meteng lara. Rut. Mau masuk dalam mukamat, mau masuk lagi dalam mukamat. Mukamat ora Muhammad. Mukamat. Alek nih tombo teko lara lunga. Ya mari. Nggih babang abang nimpang babang putih ingkrek. Arek ning oh godhonge dimejek. Allah masyarakat Muhammad orang 5 menit reaksi dikain mecet di tinggi muni ini mertuan pasin kuwi mau kuno duduk kok dengeriku niku godhong simbu aneh Allahumma sholli ala Muhammad ora Muhammad Muhammad iki nggih mboten kula niki taun nek pikirane wali songo rombongan ning kene enek jamaah iki karo bojone karo anake umur 2 taun kula ngomong pak anak ibu tija, gembaya cenglo barokai tenggane poro wali kersane anak pulau ini jadi kiai, oh iya monggo dilalah teko Sunan Muria munggah kae pak, oh anak nangis anak ibu, nanti teko bisnis umuran meneng, setino nangis pulau ini turun, ya Allah gak nangis apa, ini sih nangis kamu. Nggih ana wong kuwi. Kula pegel. Lah krana pegel, lah kok mulo anak niku digonteng kula. Ayai ngapunten nggih. Mbok menawa jenengan iki saged ndonga, jenengan suwuk anak kula ben meneng. Lah kiai kok ditakon mbok menawa. Lah ndonga ni bayi. Nek krana murid kula mboten ikhlas. Kulo suwo nanti ping pitu orang meneng mulanya mandiri donga terus mbah yai ora kok dawane ora kok pasai ora kok arape mandiri donga siji mergo bening atine nomor loro ikhlas niat akhirnya wong kuwi ngomong walah lele kok ora meneng-meneng ge sapa sing iso menengne anakku iki Pak, sinten nggih sing saged nyuwun anak kula. Pokok meneng kula ikhlas kok anak kula niki kula sedhakoi jenengan 500.000. Dilalah sebelahe sing ngomong niku, enek wong tuwek duwe kare 50.000. Terus wong tuwekmu oleh nyapon, Nduk. Jenengan nek saged nenengaken anak kula, Mbah, kula kei 500.000. Wong tuwek ngomong, "Alah, elah." Nggih, Mbah. Pokok meneng kalau gak isek 500.000. Tenang, nggih. Nanti duwe. Dan iki, kek nih. Ketika duwe dikek
Nene ku wadah ngomong. Iki muga-muga mandi baru kaya selawat ya Mbok. Golek mandi tenan, duitmu ikhlas kaya aku nggih. Lah aku umpama ora mandi, duitku sing 50 iki pek nggih Mbah. Kula ngrungokne niku pun mboten pokro lek hitungane wong Islam. Bayi nangis di cekel ndase bumbunane kae muni. Bismillahirrahmanirrahim. Diri-diri si jabang bayi kedaden saking bandune beli. Cep-cep sirup-sirup saking Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya ngono kuwi. Disebul. Kok menutup. Utara kesirap. Kula mikir. Alah, kuwi ora mandi dungane. Lah paling apa-apa ya Allah. Ya Allah. Mandi. Mulanya dungo mungkin kudu amat. Mas yang Jawa pokok ikhlas man. Mandi. Sama ini harap lu ngonin Bali. Ya lu dungo nih boe di dungo nih bahasa Arab nopo bahasa Jawa. Bok, kula jeng budal medamel ya ya ne, sing hati-hati muga-muga paring ana sakabeh rezekimu paring ana lan lancar. Ora mungkin, Bok, kula jeng budal medamel karo sapa? Iki kali kita, sapa nek kali buang, sapa nek untung, sapa nek sapi. Bismillahirrahmanirrahim bil barokah wal karomah insyaallah. Sumpah pusat rugi wajah sadi kita buang untung sapi alpa tekah. Bok kalau traveling ngebel ngebel. Allahumma dini biman hadain wa afini biman hadain. Tinggal travel. Tinggal travel. Mulanya wong niki wau bakre ora iso ndonga. Masyarakat Bakurjo, aminono nek enek kiai ndonga. Teputi nang masjid Ar-Raudha. Pesen kula lek salat jamaah, imam wiridan urung marek ndonga, makume aja bubar. Paham? Masjid dibangun api. Imamnya nongkongan puasa mondok ini sekali tahun itu lo makmumnya ini memang baris awal yang kasih kuat sekitar suci fakum makrita ustaka ikhlas makmum ikut kancangnya piye nampak cemekok kalau-kalau makmum yang eh kiai ini kelalatan apa marek wiridan astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah khairul mu'adubu ilaihi ala bidikri la tatma'inul qulub nawaitu taqarruban ilallah afdalu dhikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Menengi karepe ben diterokne ngantek 5 menit kok ramune akhire mau ngantuk noleh mburi ya ampun iki entek. Makmum itu mati apa itu tidak kunci ngelirik si tok-tokwe dikira khusyuk dia kok ngilur kesirep ini pun buatan cocok mulai dulu mau nanti tapi apapun yang terjadi pulang lebih budal yang tadi pak al budal yang tadi sama yang tak ngerti sing jemput lo pamit sama jemput ya udah ujung pulau jalan oke yang ada yang udah oke yang belum betul kocok dan kocok betul ini iya pantas saya sama mau apa lagi eh habis lah pantas tebak serasi sampai ini jalan bah
cara motor iku mau mesine apik suarane jepenak ecete jep mulus sayang sito hanya kok bane kempos kok bane kempos piye to yang iya melakunya gede lagi itu orang kempos nah kempos rasa lagi bane pelak-pelakan jadi makunya lebih jandet sejarah ini buatan kalau jaluk siapa ngapain orang gerem di jaluk likuli sayang sebabak segala sesuatu kronono sebab kalau aja ini budak teng Mekah pamit nih ibu ngundang tonggo selamatan jaluk tunggu muka-muka parimono selamat nih Mekah tawaf selamat nih Medina ziarah nih masjid selamat nih raudhah selamat sesuk mulai saat niki-niki karep kula kate menungso akoso ikon terpin asar niko maghrib kula damel wudhu sholat di masjid manten-manten bar maghrib kula koso imale isak tagai wudhu kula mboten sadar lek konterpen itu bertentangan dengan air siji kondisi lemah cuaca panas konterpen panas isu ilah melentung-lentung sak pinten-pinten ben mumpung teng sikil akhire kula niki ya Allah arep mulai niku mulai Mekah Madinah ngantos Qatar Dahab Bali Banyuwangi mboten saged mlampah nun sewu kados mbahyai muhi ngenten digeledhek bandara geledek untung saya geledek pramugari dan ambil wangi ngantem jeglongan geluduk sakit Pak Yaika kalau pramugari jajalah saya geledek karena anak kok geluduk sakit Pak Yaika matanya rata-rata orang yang Duki Banyuwangi dan rumah sakit NU tang riku niku diimpus kula langsung digunti Pak. Mantun digunti golekne sendok cilik dikerok sang sing mati niku. Jeblong niku. Dagingnya teko kentol ibu bolong-bolong sak menten-menten iki nul sik. Ge jerune enek sak senti. Dari dokter Pak Yai, ini harus banyak makan yang mengandung albumin. Apa? Putih telur sama ikan kutuk. Paham kutuk ya? Terus porsinya sebanyak paling tidak sehari itu 3 kali 1 kilo jadi 3 pagi, siang, dan malam kula mangan kutuk nih Pak sedino sekilo kutuk sakleng ini kula buat ndase ndang kula buat bulu awak kali buntut dadi sedino sumene nemuan mangan kutuk sedino sekilo wis sekintal suwidiran iki lek cara dicul ning ngarepe masjid. Wah. Sing mangan kula. Ya Allah, kek sekilo 50. Kali 1 kintal 5 juta. Berarti lek niki pun enten 6 juta, kutuke kok durung kerapune. Durung kakap merah, durung menganti, durung lemurune. Durung sing iwak bakar teko pengajian niki lah. Ya untunge doktere kenal kabeh kali kula, perawate kenal kabeh kali kula. Kula niki berobat sepro-sepro niki mboten bayar. Mesake kuwi kiai ora oleh gaji, aja ditarik jare doktere. Nang kok to kuwi duwe BPJS. Kalau ditarik. Kalau duwe BPJS. Kulo sing waktu melok BPJS nih Pak, kulo yakin, aku yakin niat kulo namun sodako mbok menawa aku sodako sakulan 150 mbok nih keluarga nem ini serawean wis bodo meneng sopo sing ayo kulo takut
tentang masyarakat Anda kerja. Sampai ngomong sikile loro gede ngelangan bayar serabi situ. Bener? Sing kompak purun bener? Yakin? Yakin. Tapi nyopo awake sehat masjid semene terang-terang dikorban nyumbang anele raino. Lho niki kudu iso mikir, Pak. Dunya niki wau. Ketika orang bangga dengan yang dibanggakan, itu belum tentu membahagiakan. Dunia yang dicintai itu belum tentu abadi. Keindahannya hanya dilihat oleh pandangan mata. Suatu saat pasti akan punah dan sirna, lama kelamaan ditelan masa. Tapi kalau keindahan yang dilihat oleh mata hati, insya Allah akan abadi hidup sampai mati. Napa cinta dan ulama kiai seneng kali aturane Kanjeng Nabi. Maaf, kula gak ada tonggo mulai cilik nih pegangannya nepak. Marek nepak jadi pemborong nebas pari. Marek nebas pari DN ini terus tuku sawah. Ngantek tua resiko sing nom niku nepak nebas ngedok. Iki suke. Sak niki niki sawahe enek sekitar 12 hektar. Montore pribadi niku papat. Tapi krono mbencik nome ngoyo ora gelem ibadah. Mripate niki tuwek-tuwek katarak. Ora ketok. Mlaku dituntun. Duwe montor apik roh. Apa suarane ora roh rupane. Nih, kusuk. Iga mantan cilik undak iya apa iya kok tekos anak iya ngomong undak jazz nih undak jazz iya tumpah iya bisa ngejazz nih iya ngejazz penang iya penang tapi kok cendek iya kaya cilik kok pak tapi sing kok tukun dah ini kok petang atas juta iya apa dah ini Innova cekel duh dah ini doa mau kok cilik cendek. Lagi tuh lah pokoknya kok saya mau menyerang. Ini pokok gede ini tumpahannya penak. Ya penak dong. Ayo jajan di tumpah ini. Gonceng di lepok ini montor. Oh iya nih penak anjing. Ini inopo ini gede. Jadi empuk nih. Hilang. Mulanya mulai suka mati montor. Nabu garasi. Dunyone keri. Anak nangisi, koncong getuni, bojo karek delok, lek ji ayu akeh sing antri. Kuwi jelas. Mulane sing kok ngenteni harapan kula dumateng panjenengan sedoyo lewat satu kesempatan Maulid sing panjenengan monggo evaluasi diri. Hakikatnya Maulid adalah hanya ingin membentuk pribadi muslim yang mutakin. Toh kalau kita diberikan satu kesempatan oleh Allah, mari kita beramal dan beribadah. Lu ngerti lorong enten ini lho Pak, sehat itu mahal. Mahal sehat itu lepon yang sakit, merebutan rumah sakit, terus regane sehat. Lu ini bahu ini semerep regane sehat. Ini mulai itu ngapain muka-muka sehat pada umur. Sampai gak sesepuh gini sepuh pulang. Muka-muka sampai kaken-kaken ini sakit ngerasakan ilmunya. Amin Allahumma. Kula takon teng jenengan sedaya, golek swarga kali golek neraka niki angelan pundi, Pak? Angelan swarga. Nek jari kula niki angelan neraka. Mergo nek golek neraka niku angele Masya Allah. Ae sampean titeni neraka ni zina, paham zina nggih, Bu? Nek mboten paham zina seksual. Napa seksual itu Pak? Seks yang selalu berhubungan kali seksual. Ini namanya seksual. Kalau ini rokok ini jika HP di jika takon informasi. Halo, bro. Ini sedang itu. Ini gak ada kepon. Oh udah deh. Tapi aku sore ini rokok. Gak kudanan. Ya kudanan gremes aku mau payung informasi. Terus ya, enak, enak, anjaran, enak. Anjaran tuh ya, ini pindah ke Turian, anjaran. Tapi ya, api, ada yang wahyu, tapi enak.
Pasarane piro? Jare krungu-krungu anyaran 300 nek kamare 100, 400, ape kok mau 50, 450. Kok turu kopi nek karo segone 50, 500. Golek ngerokone zino 500.000. Wong bakul cok buruk, besik buah naga, sedino 50, 10 dino kowe sampean mlaku. Kul golek ngerokone zino. Ngaji tengah ke masjid Ar-Raudhah jelas-jelas oleh ganjaran kumpul kali kiai ngaji oleh ilmu di keijajan sakota isi loro aku siji ngono kongkong teko ke orang belum sewa di kursi satu sesing sekosong ini malah petang purnam. Ya Allah, ya Allah, udah apa? Kulo niki ndek ngenani ngaji teng Singojuru. Mulai ngaji grimis jam 12 bengi, dugi plang rel niku anak wong wedok dirangkul bojone nggawa payu karo nggawa kebo. Montor kulo kulo ndekaken. Loh, Pak, monggo sareng montor kulo kosong. Boten Pak Haji matur nuwun, ajeng teng pundi? Niku ngetan. Tebih kita seenten setengah kilo. Monggo pun kula boten nek bayar. Boten Pak kula tak mlampah mawon. Lho grimis nggih niki beto payung. Ajeng teng pundi to? Ningali janger. Lho wis jam rolas, mau cedul jalan apa ora bubar? Boten Pak Haji, niki rame-rame ini metune bodos. Subhanallah. Lah iku kok nggo kebo, boten kebo niki anak kula kula buntel kebo, kersane boten kudanan. Subhanallah. Oh, anak dibuntel kebo. Dijak delok janger ben ora kudanan. Gek jam 12 bengi lho Pak. Supaya ngene kok kepengin anake dadi anak sing pinter. Ini malam ya tok malam ya cok. Ora matuk lan ora. Sampai duit 150 juta kepengin gawe omah pasrah konstruksi. Pak, saya punya tanah, kalau dibuat rumah persalamannya 6 kali 10 biayanya berapa? 150 juta Pak Haji. Berapa hari? 2 bulan selesai, bener? Bayar. Kurang 5 dino marek serahkan kunci. Kok umpama sama ngomong ke Mbak Muyi? Mbak Muyi, kulo gadah yotro 150 juta. Anak kulo kersane ngaos teng mriki tempo 2 tahun. Anak kulo kulo kepengin dadi kiai pinter ngaji. Iso pidato kaya Pak Ma'ruf Amin. Oh, Mbah Yai Muyi boten sanggup, Pak. Boten sanggup. Krono apa? Krono pencetakan kiai. Mubalek. Boten kaya mung nyetak omah. Itu minallah semua. Mulane harapan kula wong Mbah Gurjo, jenengan nek didik anak mlebu sekolah ngaji, ora usah angen-angen dadi tentara, ora usah angen-angen dadi kiai, ora usah ngenangin dadi polisi, sing penting belajar golek ilmu ngilangaken kebodohan. Realisasi dadilan orang nih apa jare pangeran. Kula mondok pertama tahun 75 teng Blok Agung. Ketika kula mondok niku wae usah kelas kula niki rencang kula kathah 90. Pelajarane padha fa'alaya fulu fa'lan wa maf'alan fa huwa fa'ilun wa daka maf'ulun uf'ul la taf'ul maf'alun maf'alun mif'alun podo sekelasku ketika metu podo tua ternyata fa'alaya fulu fa'lan ono sing dadi tentara ono sing dadi polisi ono sing dadi mubalek ono sing dadi kiai ono sing dadi sopir ono sing dadi pengrajin, ono sing dadi kuli, ono sing dadi tukang. Dadi opo wae ndak opo-opo, sing penting iso manfaati marang li. Iya. Cetho napa mboten, Pak? Nggih. Dadi opo wae kudu dadi tentara. Apa mesti benak? Ora mesti.
anakku kudu dadi polisi, apa wis enak ono karuan. Anakku wis kudu dadi mubalig dadi apa wis enak ono karuan. Pak nun sewu, kula niki rong dina rumungi dereng istirahat. Nggih, 2 hari 2 malam belum istirahat. Dengi dinten Sabtu niku kula ngaji sedina dikalenggen. Wau dalu malam Minggu niku kula ngaji teng rawa kangkung Lumajang budal bar asar dugeng rika jam 8 sanga munggah jam 11 mudun jam 11 ramatama nganti jam 12 balik teko omah Minggu niku nggih wau injing subuh subuh marek sembahyang buka asrokol manten asrokol jam 9 ngisi acara bar beduk pau teng moncar bar asar ning TPG manten-manten arpe maghrib istirahat sing jemput teko Mbakur co teko ya Allah sapa ngomong dadi kiai penak ora penak yo penake kiai iki napa Pak. Alhamdulillah kiai ku mau ratuhi gaji toko pemerintah masa ora buruh ning sawah masa yogane kata kaya uripe iso bareng karo bahkan tiap tahun kok iso silaturahmi teng tanah suci Mekah ya ora kalah sampai karo Pak Lurah sing gadah bengkok sawah. Yo kenae kiai yo dumane Pak Lurah mengko sehat sampai teng Mekah. Ngomong tentang kuat. Mulanya bapak kena biar ngomong deh. Kue tak pondok deh. Kue sumber terus sama mikirin dunia. Pikir lo kue sama agomo. Lek kue mikirin agomo. Dunia katut. Tapi lek kue mikirin dunia dok. Agomo kue mesti lo. Lo put. Lo ngomong lo put. Begitu manut. Alhamdulillah. Nyatane kehidupan saat ini podok. Sehingga pakai gaji kali kulo sami. Nun sewu omah kula niku teng perkampungan etan persis omah kula niki perumnas enek tentara enek kepala sekolah enek pastur enek pegawai negeri enek polisi dari siji wow injing niku lho ya Allah dinten Minggu kula mantun subuhan niku mlampah-mlampah lemesnya awak. Wong-wong itu doting terjer, neng pikirin kok. Kalau tak kan, nyapa kok jejer? Yang kan melijo pak yai, yang kan melijo. Oh iya. Mantul mantul sing lanang, kayak pegawai negeri, polisi, tentara ni olahraga. Tentara ni pusat. Pusat. Mari mulai sing itu tak paling tentara ni. Ayah, mama, masa apa? Genjer. Tentara mangan genjer loh. Ternyata setelah tanya-tanya, genjer itu patut dimakan oleh tentara sama polisi karena genjer itu panganan yang paling jujur. Timpangan setugel metune ya setugel. Kula mboten mboten ruwet mangan mboten ruwet. Isu mare sembayang maca Quran. Paling deres setengah itu Tuhan. Para Tuhan istirahat di kursi dulu TV punyai moro bab sarapan iwai apa lokasi apa nih ayam goreng terus bakaran iwak gerame apa nih bistik kulo takon kok boros neng ini boros semeni bojo kulo jawab boten boros Pak. Napa berkat iki Lumajang kula ngajar. Jadi berkat kula Lumajang diinget. Kula teko Bakul Jo kula ana sing diinget apa. Niki Pak, kok ben Gusti Allah dijaluk ngono iki. Addu'a miftakhrum, addu'a mukhul ibadah. Addu'a Sirahul mukmin, addu'a imaduddin, addu'a nur samawati wal ard. Arep megahe. Udah.
ada jamaah subuh jenengan niku amin ning itu bu aku tak budal megahe nggih mbak. Nah lawang dibuka ngarep lep bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billahil aliyyil adzim. Lawang dikunci klep adem ngarepe lawang donga ya Allah ya fatah ya rojak muga-muga Gusti Allah buka dalane rezeki. Sepeda disetarter reng bismillahi majriha wa murjiha inna rabbina ghafurur rahim. Sepeda dicengklak oh melaku Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar subhanalladzi sakhkharana hadza wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Teko panggonane selamat toko iki dibuka lho Pak ya wong antri mung kata lho kok awan numpak kok mboten iku saking ngan ibuke wae setengah 6 lho jare wis kapan dibuka kula keren Pak anu kula serah ke susu ajengnya anu enten apa kula pados beras pinten rongsak tengah pintar kok kakak nggih nggih dalu ten karo uta enten pengajian citoke ngono apa ada sendok pinter 5 kilo nopo damel dok-dokan tegane Mbah Buye Riko iki to alhamdulillah tapi nopo iki golek buku damel nopo nggo hadiah arek-arek mare tarik tambang lha iki nopo golek lengo gawe nopo nggo gorengi Pak Pitik mengke damel berkate kiai nopo lah dilalah kersane ngalah jejam pitu lupak wis oleh duit sak menukai rejeki ini kata halal barokah dilalah kena gusang ibadah digawa tentang suci Mekah wangsuri kurun jariah ini masjid dan madrasah khususnya al-raudah yang kakawan tenane tak sebu dungu daun bakur cemurah budal megawe ora gelem salat subuh tangi rarau ora atus sing wedo ning pawon ora dicekel pamit muni bro budal bro ngono lho bocane celok bro budal ngene jane kok obeh ngono ya aturan wis ora bismillah temen diantuk ini ada sepeda di starter angin mencahalan ya angin ulang ini cahalan ya Allah jadi barang-barang sing najis kape dilarang jejang nemri lu Pak sepeda di starter kena dewe jenenge wong ora utak subuh wong dipakani gas motor wong ini angel men diamput ini udah ditengklak muni jaran ucul sengkrong sengkrong suarane teko dikuan ngantempe caprok ayo nyonyer ayo diwengnya ke Gusti Allah mau tenulu diwengnya Pak Gusti Allah ini ngilengnya kamuran yang boten kaya kulo pidato itu nih boten kulo niki nopo kok dikei ganjaran sikil kulo loro alhamdulillah Gusti Allah ngilengakan kulo sikil kulo loro biasa kulo mulutan ngenteni kiwau Kalimantan, Banjarmasin, Banjarbaru, Teluk Dalam, Kauripan, Sumatera mulai, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Makassar, sampai di Pare-Pare, Palopo, Toraja, Barabaraya, ini terus, Wetan, sampai Duki, NTT, NTB, sampai terakhir teng Atambua, perbatasan timur-timur, sudah, banyak yang berkumanan, lah iki dikei sikil loro alhamdulillah kanggo wong banyu
Banyuwangi, Pak Yai. Sampai sikile loro, alhamdulillah Banyuwangi sing ngrasakne sampean kabeh. Lho niki Gusti apa? Indonesia melihat kasus sing dialami warga bangsa Indonesia kang sampeyan katai, terutama EKTP. Ngene mboten, Pak? Goro-goro wong sito, Setia Novanto, Pak Lurah sing dadi elek-elekane wong kampung. Padahal Pak Lurah hanya pelaksana. Sing kurang ajar ya Setia Novanto. Akhir wong kabeh muring donga, akhire enek cewek liwat. Jenenge Siti Dahlia kali Siti Cempaka. Lewat Bandung, Bandung Remek. Lewat Banten, Banten Tumbang. Lewat Solo, Bengawan Solo banjir. Lewat Lapindo jebol, lewat Pacitan banjir bandang. Lewat Pasuruan puting beliung. Kula baru ngerti nggih pingin lek Pacitan kena puting beliung. Delok teng CCTV lek ngono ngoten. Rek-rek ngerti ana kabeh. Iki nek badhe cepak karo Dahlia lewat ning Pasuruan, iki nek pentil munyer. Ono pentil munyer. Ternyata puting beliung. Remuk. Jakarta, Pulau Gadung, lautnya meludak 1 meter, Pak. Niki pun kerendam 10 dino. Gak asal, gak ada perembasan, gak ada pembuangan. Banyu ngantek kaya kecap. Ngambuni ngalang-ngalai batang, Pak. Logikanya nopo, 10 Gadung iku wis pleseran kabeh. Uwabe omae golongane wong-wong ku duwe WC. WC ana bolongane. Kerendam 1 meter banyu mlebu ning bolongane WC. Lah sing ning jero WC taun-taun gak iso metu, enek banyu kerendam, akhire metu dhewe-dhewe sumuk. Kuwi gede kuwi. Kayak ireng-ireng. Niki lamuno Pak, diceblokne ning Banyuwangi pas tepake Tembakurejo. Ayo, urun apa mboten? Yakin? Yakin. Alhamdulillah. Kenapa kita tidak mau kena musibah yang semacam itu? Krono wong Banyuwangi sering istighosah dikru syafa'ah. Kula kali panjenengan tasih aktif teng Masjid Baitur Rahman mengikuti kuliah nggih menika adduha dan hajatan. Kula kali panjenengan sik sering maulutan antar desa sing kaya ngene niki sarung-sarung donga. Harapane napa? Muga-muga kathah musibah Banyuwangi umume khusus Mbah Gurjo ditebihaken saking musibah donya, musibah akhirat. Sampeyan enek kali pasar itu, ya Allah, ketika engkau menebar selawat barokah di malam hari ini di Masjid Ar-Raudhah, dahulukanlah Allah saudaraku yang bernama Ki Haji Muhyiddin dan masyarakat Bakurjo. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, limpahkan hidupnya bahagia dunia akhirat. Ya Allah ya Raja, limpahkan rizki yang barokah untuknya. Ya Allah ya Syakur, jadikanlah semua yang hadir termasuk golongan orang-orang yang ahli bersyukur. Ya Allah ya Ghafar, ampuni segala noda dan dosanya sepanjang masa. Ya Qawiyyu ya Matin, berikanlah semua ini kekuatan lahir batin, sehat jasmani rohani, panjang umur untuk beribadah kepadamu ya Allah, dan temukan semua ini kembali ke bulan Rabiul Awal tahun depan yang akan datang. Amin Allahumma. Banyaknya musibah paling ono selamat saking musibah dunia, musibah akhirat. Ya Allah ya Tuhan kami, anugerahkanlah kepada kami, istri-istri kami, anak-anak kami sebagai penyejuk hati kami, dan jadikanlah kami ya Allah sebagai pemimpin rumah tangga yang beriman dan bertakwa. Nggih, muga-muga lah lewat 1:15 tausiah saking kula Mahrus Ani niki muga manfaat karo barokah. Kula suwun sedaya kemawon sak antawis
saderenge donga aja kesusu bubar, kranten putra-putri kula panjenengan niki tasih ageng menerima hadiah. Paham nggih? Mungkin badhe didongani kalih setunggalipun para kiai, kula jaluk panjenengan santawi senenggo. Sabar napa mboten, Pak? Alhamdulillah, kula kita tungakne muga-muga ndang waras nggih. Amin. Sing iki ndang waras, masuk bani komposisi sing ben iki dene waras. Amin Allahumma amin. Mungkin niku kalah tang saged kula sampaikan kirang lampu nyut sebentar kang kata monggo kula maafi kila pamitore para bumingkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.